Piye nakmu? Nyacang apa enggak kuwi? Oh, iki lho cang neta. Iki lho. Iki lho. Iki entar apa iki? Yo! Ih! Iki apa iki? Tak tarik sik di. Iki apa iki? Arek narik kok ngono to arek narik, joke. Kowe ngarep. Kowe kok ngarep ya? Sapa kok? Panen, alhamdulillah. Aduh, nyapun nenek weh, awas. Awas, nyap, gini yo, uwal yo. Mocel namu yo. Iya, tapi kena jiming ga masih lihat. Waduh, ganti aku yang dipanteng. Ndak terima ya getarannya. Seru, gak tau. Ndak, aman. Jaluk dandan nih, bingung. Oke. Ya. Ngece asine iki. Yo rai sik ngomong. Aduh mocel, Allah. Mocel. Ora parah. Eh, ijo-ijoan gun. Kono kowe kono. Yo, doh gantian 3 orang. Triple strike, guys. Triple strike iki. Kok video kok. Ebek itu naik. Ebek. Mantap. Ebek. 2 yang belum naik. Piye nakmu? Nyacang apa enggak kuwi? Oh, iki lho cang neta. Iki lho. Iki lho. Iki entar apa iki? Yo! Ih! Iki apa iki? Yo! Ayo. Seorang uga nak aku. Si ado. Sing arep uga kae. Kae, serok, Mas. Kae. Double cah. Triple. Papat loh, kita track bareng. Alah. Bingung. Apa-apa Jit, jurin Jit. Nyambit Jit. Pah, awas Jit nyambit. Eh, kok lagi ngerep Jit. Nah. Kok Jit. Cek madekan ya. Bagian orang adit itu bagian. Eh, serok cah, nak aku ketara. Ya, serok ke? Ini serok aneh. Bagi serok, man. Cik piye tau cah. Ebek, nak aku. Cek. Lagi, cik. Oh. Ngatok ini, Mang. Terus ngomong. Kayak langsung. Mantap tuh, Mang. Bagian nyerok oleh sitok-sitok anggo. Oh. Yo, terus. Dan.
angkat. Cepat masuk nih. Awas batu, aduh. Alhamdulillah. Tosek, gula, oke. Allah. Lempoh tahu. Mau namu. Allahu Akbar. Gedine ga? Iki gedine aku apa ya anu? Dit. Kena kuwi, kena kuwi. Drop. Weh. Kena kuwi dit kuwi. Kok tarik wani dit. Kena nang no. Oke, iki pada pikil iki. Dewe. Kok bingung dok? Lah gulungan nih kok? Gulungan dipangan? Masa iya? Iya. Saya tak boleh kena tak. Saya loro di. Rame loyongin. Rame loyongin tuh cak. Eh tak nyoteng. Asis keluar gripis. Wah. Ganti asisku. Ayo terus, Mak. Ki on lagi. Oke. Pagi on lagi. Awas. Pagi-pagi disari kasih sarapan, guys. Oke. Sarapannya apa kriuk? Kriuk. Tes kriuk lagi yo. Arko tes kriuk. Onak UL aku wis gawe jigine. Anu lempoh. Aku wis gawe jigine lempoh to. Apa nek sing UL ning kene ndahno lengene. Ora. Karung kok lek munggah di foto neh. Ulah wi, sapa ora nang iki? Oh iwak. Iwak nedi tuh. Iki paling iki lho, kae lho. Oh nyangka tahan di anu, nyacang. Cerok sik. Tak cuma cerok. Cerok mau ya. Saya kena buah di sik. Ini ikannya aja terlihat color ebek. Aduh. Alah. Bolong iki cah. Anumu. Serokmu. Serokmu rusak dit. Ditunduk. Digatel. Heh. Wes. Gantian lagi itu guys, strek. Tahan tapi betot tinggal. Tuh, strek. Betot ae mak eh. Tetapnya. Senar ngarep kae, Mbak. Iya, Mas. Samanane, Mas. Dilos, losne iki. Kuwi calore tengen-tengen berarti iki, Mang. Ora ditajam blong. Oh. Iwake ono berarti. Wis, tahan enakmu. Wis, samane wis. Penting ora anu. Nyati yo gowo ngamprat ning kene yo ono. Pasti kuah iki. Aku di. Ora. Untuk encepno banyu, anumu yo untuk medun ae, aja kok tegakne penting. Nah. Cek, sama begini. Enggak ngecek ini. Wah, masih perlawanan itu kawan. Karket juga. Iya, iya. Negara jenis esok tiga rapal lah, gimana? Apa wi? Ijo sing cik ijo. Kene ra apa-apa kuwi gen rono dicicike engko bareng ae lan nar. Ya sabar. Ya, harus kenceng-kencengan anakmu.
Iki gendol iki anjuran. Lagi serok serak kena iki. Seroknya rusak. Kowe udah efek to, Mas? Apa? Tarik AIP ini langsung. Kena wi, kena gawi. Terus. Pah, tarung, guys. Ukal ga. Aduh, mulai nih. Kawan. Kekuatan aja ke. Kira-kira ini. Tarik ae wae. Disik ne, timbang nyepot kuwi. Tarik ae wae. Timbang iku kesone ito lho. Nali mergo niku. Sama cekel jiki, sama cekel jiki. Nah. Kena ora? Nah kena nah cekel mana enggak? Nah kena wi. Drakmu kenceng enggak? Nepol iki ketoro yo. Tapi kau. Itu apa? Itu. Jadi anu nih. Gantol. Kuwi sandingmu iki. Masa iya? Sepiro ketara tau, kalar ini ebek gede lumayan lah gawi upper bending lagi orang isi sakmono, upper bending orang mentok? Ndak, isi sakmono yo isi mari nabrak di sana, tarik lidernya sama nangkat mas hei, cek lo, jep langsung, cop oke. Aduh. Yo. Wani iki tarik wani gawe. Aduh. Cepet. Aduh. Ayo. Nah, mantap guys. Akhirnya epek lagi. Naik. Mantap, Bro. Wah. Ikannya besar itu juga. Mantap. Alah. Yo, cili. Iki. Iki. Rono payune awas, genamu payune. Yo nyantol tenan iki. Ya iya. Kena wi. Sik ya. Aku nyang arep kono awak merapa apa? Tak paksa lagi. Ah. Ongket di. Nah aku yo. Gandol mas. Anak singko. Tak wis ketara. Epek di gandol di. Bisa unggah no dhisik nang bener. Gede sih cah, yo, ya pas, cep, cepet, papat coy, papat aku tak termin mau, oke, mantap guys, tapi suka tau, cote. Dapat lagi guys. Wuh, mantap. Mantap anjing, guys. Wah. Lagi tirasa dikit nyelot gede to. Getarannya gede. Getarannya gede dit. Wis nyang ngene aku dit. Tak tarik sik dit. Aku
Iki apa iki? Arek narik kok ngono to arek narik, joke. Kowe kok ngarep? Kowe kok ngarep ya? Sapa kok? Panen, alhamdulillah putih. Kenapa dit? Nek nyasar tau ora kuwi? Aku iya. Piye piye piye. Sorry ya. Entek no bos. Alhamdulillah panen. Jen koyo anu lek iki. Wis antar bodho kar cepet anu ku tah. Itu Bu. Uyo sorenya mutalase lho iki aku. Wiwi ga. Epek. Gandol, gandol, gandol. Terus nang mau sik. Gandol yo gantian lho. Gantine ulah opo kae kowe? Seto, seto. Tangi turu pegen gandol arep nyerok, Man. Yo, nak. Dup. Hes. Eh. Saya tak dulu. Eh, kena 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 ga. Kena ga. Nah. Yo. Ah, kayak masih belum naik, Bro. Tak jeda dulu. Maturin lagi, maturin lagi. Oke, mantap, Des. Saiki gantian kae sing setrek. Ah, iki masih kok menengah iki piye malian iki? Padahal pembuka lho. Masa pembuka dan penutup iki arepan. Oke, modal-modal dit. Gak giliran, Mas. Kain neh setrek neh. Muga-muga apa ebek. Ora lah ebek emang yo. Asem double setrek sing mburi yo nan. Awas lo cah perang lo cah. Anumu sak arah lo. Ni wonengen lho. Ngono to. Double setrek mucuk kabeh. Petri nek aku. Doan. Oh. Double setrek ning ngarep. Ah, aku bolak-balik mocal iki, Mas. Ya bareng ngono ya. Saya ruwet dadi siji. Ruwet repot e. Ayo. Disi-disian. Kodong berat kene yo berat iki. Sak tunggal kok iki. Gengko yo Pak siji ae ta kowe. Jeng apa mocal lho, Mak. Jeng Pak. Tunduk kok tengah kat iki. Nyatu yo UL lo. Ontor el kuwi 3000 Gusti. 3000 kae enak sih. Ngero tak kene. Ya, nang nah, cepat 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 enggak, ketna ya. Aku balik nang bedok. Yo, se. Gancu. Dit. Epek dit gancu dit. Eh cote cah. Cermin. Cermin. Nek apa cermin? Nek anu. Nek iki Idul. Podho iki dobel cermin iki. Woi, gancu. Se. Saya enggak. Gini ya. Gini enggak? Iya. Ora iki rosok ga iki. Pisti. Iki angkatan anu pisan dit. Ra iso aku dit. Wedi ya lek icul neh aku. Serata ngjawab aku. Apa nang podo cermin yo? Kae, oke. Angkat tapi mau angkat iki lho. Iya kayak begitu weh, gantolnya harus siap ini. Oke, madu-madu ini. Iya, ini kancane, podo kancane kan. Podo kancane. Oke. Setrek lagi itu, Pak. Ngepur. Ngepur. Mocel, Allah. Kok mocel aku? Kok ya lah, sarap juga.
mesti ngeleng parane yo. Metu parane yo bener. Enak ini lagi. Empu. Empu jeru. Kriuk kriuk. Tas kriuk. Tas kriuk biasanya bareng karena aku yunan. Ayo no. Biasanya kan. Aku mocal ke rumah. Ngasang nek kepalanya rene. Angkat aja nek. Los. Keju dah. Keju dah. Biasa. Oke. Tes kriuk. Ya lo, rong menit lo iki jadwal jamnya wis entek lo iki rong menit iki maksimal rong menit bakar iwak. Alhamdulillah parolean ini ikan diamond treble ya tau ikan ebek ada ikan GT itu punya mas iki itu punya mas Jul terus ada lagi aduh ini buka penuh satu box ikan diamond treble ya terus ebek dan ikan GT atau ikan cermin ini nah. Ini terus belakang punya Pak Kapten itu juga iki malah oleh kakap merah oke lemes kan lemes awet Josh.